Wal idharu batal islamat kurun fi ayati. Wal idharu tawi idhar ngetona api ani batal islami Islam umat kurun disebut fi ayati wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Lan aja ngetono sapa nisa zinatahunna ing pepaise nisa ilama kecuali perkara dhahara kang pertela apa ma min asang nisa. Lan iki sing ana wong sing terlalu longgar kaya Pak Gores Shihab, ana sing terlalu ketat kaya ulama-ulama ketat sampai wajibno napa? Cadar. Ana sing sedengan kados umume kados kula-kula niku sing penting jilbaban biasa rai ketok semacam-macam. Sembok sing bener endi sampeyan ketemu pangeran cocokan ngono wae. Wong isih ning donya kok geger apa? Isih ning donya ngono apa? Mergo pangeran mau ngendikan ngene tok wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Aja ngetokno sifat pepaese kecuali sing wis kadung ketok. Dhahara iku fi'il madhi sing wis kadung umume iku ketok. Ya kan gak ono batasane. Tentu orang-orang nglebokno pupus jelas ora. Nglebokno apa ngisore pupu apa jenenge bahasa Indonesia ini? Sak lho, wentis apa cara kene. Gentol yo mesti ora. Iku wong Arab fasik lah tetep nutup. Masalahnya problem itu kan orang Arab yang fasik lah itu tetap sudah berukut. Mulane ra iso mbok manani jangan memperlihatkan pepaese kecuali sing wis kadung ketok. Saiki Gus nek ana wong biasa katokan cekak, wong Arab iku paling fasik lah ora tau katokan cekak, bocah kok sembrono. Quran itu turun ning Arab, wong Arab iku paling fasik lah. Sing tukang ngangon wedhus lah, sing bagialah iku tetep bruku, paham ya? Dadi ra iso nglebokno cuma nak masalah napa nutup napa wajah. Ana sing longgar, ana sing ora. Tentu mungkin kayak beberapa ulama longgar oleh ngetokno wajah. Mungkin ngetokno rambut sithik-sithik tapi aja akeh-akeh menawa ya ana sing darani oleh menawa lho tapi. Sing longgar nggih kathah sing ketat kan. Setahu saya misalnya kayak Pondok Sarang ya udah biasa gak cadar. Ada beberapa pondok cadar. Itu masalah-masalah sing di Quran sendiri ukurannya illa ma dhuharun apa min. Jadi ukurannya itu tapi ya tadi yang terlalu longgar mungkin kita ya tidak cocok. Tapi ora usah ngadili karena ini masalah-masalah sing khilafiyah mulai dulu sampai sekarang. Saya ulang lagi. Mergo ceritanya gini, singkat cerita gini, rungokno awas kena salah. Tapi ora usah kok terus nyimpul lo. Gak cukup ilmumu, pokoke krungu tok nggo nambahi ilmu, tapi ora usah kemintres biasa wae. Dulu itu ada aturan bersama. Aturan bersama itu nak wong wedok rodok nakal itu pakaiannya tertentu, nak solihah itu ya tertentu. Sehingga kalau dengan pakaian tertentu itu wong ngerti iki solihah ya ora. Dulu itu ada era seperti itu. Makanya disebut zalika adna ayyurafna fala yu'dzen. Itu pakaian minimalis yang bisa dikenali. Kemudian perempuan itu enggak disakiti. Saya ulang lagi zalika adna ayyurafna fala yu'dzen. Sehingga banyak ulama yang longgar wajah itu harus kelihatan karena syaratnya perempuan harus yu'rafna dikenali. Kalau enggak dikenali kan bingung. Ya bingung toh, misalnya kayak ngajak aku lunga bareng bojone Rukin, bojone Mustafa, bojoku. Cadaran kabeh, terus nak nyeluk ku piye? Nah ape ngrangkul sing ndi? Lah nak ketok kan ketara di paling ayu di kan ketara. Kompetisinya kan jelas. Makanya ada yang menafsirkan yu'rafna itu ya biidharil wajhi, wajahnya diperlihatkan. Mergo adna ayyurafna dikenali berarti wajahnya itu cara pikirannya madzhab Abu Hanifah. Tapi cara madzhab Imam Syafi'i malah elek meneh ekstrem, mesti elek iku ekstrem. Elek iku maknane ngene cara Imam Syafi'i. Eleke wong wedok iku ya sing blodor. Nak sing brukut berarti wong apik. Angger brukut berarti wong apik dijak emoh. Ker blodor ya elek. Sehingga ekstrem beliau dalam konteks. Jadi maknane ayu rofna itu segamane ngene lho. Cara kira-kira ngene, ana daerah iku dadu, daerah judi, ada satu kampung judi. Terus ana wong rono iku jobaan keturunan kaji. Kan gak mungkin perayu judi. Ya pokoknya MC ini atau perayu judi, monggo binarak riyen kan gak mungkin wong jobaan kok tasbih. Tapi nak kowe nganggo celana ketat terus celanamu suwek-suwek terus mlaku gedak-gedak kan. Terus monggo nak mampir. Oke ya perono wajan kan ngono kira-kira seperti itu. Nah. Itu dulu ini cerita dulu ya kira usah tersinggung biasa wae. Tentu pramusaji atau tukang nari ngene nggon-nggon nakal kan delok-delok mosok
Ya ya misalnya ada daerah judi atau daerah apa itu gambling, pokoknya daerah judi itu. Terus ana wong cobaan serbanan nggo tasbih, ben wiridan subhanallah. Kira-kira ditawani mampir to ora? Jawab. Mboten kan. Tapi nek katokan watokan celana suwe-suwe, semua ajak cawe wedok macak ketat, kira-kira ditawani mampir kon judi to. Dengan pakaian ini menjadi yu'rafna gitu, paham ya? Yang solihah kelihatan, yang enggak solihah itu cara Imam Syafi'i. Jadi adzalika adna yu'rafna itu ya pakaian itu simbol kesalian dan tidak kesalian. Nah cara Abu Hanifah gak yu'rafna ben bojone ro, mulane ora usah cadaran. Ya kita tidak tahu yang benar mana, tapi yang longgar banyak. Yang penting kita itu soleh, bolak-balik yang penting itu soleh. Apa artinya berukut jebule gak? Kowe nuduh wong sing misalnya rajil bapan, mbok tuduh elek, ternyata dia tidak pernah zina sampai mati ya banyak. Ada orang yang pakaiannya berukut ternyata pernah salah ya banyak. Kita tidak pernah tahu. Sementing nak ditakoki ya umume. Cara ana wong takok kowe, "Ken cara wedok pakaian sing apik piye umume wong iku nutupi aurat." Lah terus nak nutupi aurat bukti apa? Ya dalam bab iku bukti apik. Wis ngono wae. Tapi iso wae wong berukut tapi nakal. Ya iso wae ketakok niki kurang ajar. Wis pokoke jawab. Wong kok senengane ngadili wong takok tentang karena ini sudah zaman yang memang mutar balikkan fakta. Kalau nanti ketemu ulama, sing nate lami temeka. Iki cerita, tapi ini wis ora jero-jero. Tapi ini nyata. Wong dia itu pengagum saya karena saya kalau ngaji ku uraan ngawur tapi bener. Jadi dia ini pengagum. Termasuk aku sering ngomong, sementing ku soleh. Ada dua lelaki dan perempuan, ya sitok lanang, sitok wedok. Podo-podo cadaran. Iku ya digo alat. Jadi ben terlepas saka polisi Arab Saudi, sing lanang ya cadaran, sing wedok cadaran. Ya grudak-gruduk ngono Yaman dianggap dua perempuan. Artinya ternyata itu bisa dipakai alat untuk ngelabui polisi juga. Lah iya sing sitok iku lanang tapi cadaran, ngajak wong wedok cadaran. Polisi syariat ora berkutik, wong nyongkone padha-padha wedok. Artinya gara-gara rasoleh itu pun dipakai alat untuk mengelabui polisi. Paham tak maksudnya? Sing lanang apa pacaran macak cadaran bisa ngono. Ya polisi ora ro. Ro iku gara-gara cerita-cerita gampang bodonane polisi ku. Ngger macak padha cadarane gak. Sesuai polisi api ikhtiar anu cadaran dibuka, diprotes meneh muga ganggu privasine wong. Angel kena wong ora saleh wae angel pokoke. Karena hukum kena diakali kena wong ora saleh kan kacau kabeh kan. Ya suwe-suwe mau kaya ana wong modus dadi ustaz. Ya mungkin ae nak zaman akhir. Wes pokoke ruwet zaman akhir ruwet, tapi yo coba jero-jero wis biasa wae. Enggak ada pengajian berarti enggak ada uang. Lalu sampai di sinetron no yo gambaran perkara. Ya karena tadi mungkin semua. Coba saya tak bedheki pentingnya fasik jujur. Ayo jawab. Umpama Dimas Kanjeng gak jobahan, kira-kira wong ngandel gak titip dhuwit ning dene. Ayo jawab. Barokah mengustadkan diri dan mengistighosahkan diri. Wong percaya titip dhuwit. Ini kesalahan yang dijual apa ndak? Ayo jawab saja. Coba kalau dari awal dia jujur. Celananan suwek-suwek, kuwaosan, terus topinan yang terminal. Ayo titip duit orang sing ngandel to. Ayo jawab. Kira-kira orang sing ngandel to. Mboten kan? Nganti ana wong ngandel karena penampilan apa? Soleh. Kena wong fasik rusak kabeh. Simbol pakaian enggak penting kabeh nek kena wong fasik. Lah iya Dimas Kanjeng mung ora cobaan. Celananan jin terus pemenang katokan tok ning perapatan jejeran. Terus rogen liwat. Ayo titip prestasi duit tak gandakno ono ngandel to. Berhubung coba nak bar magrib istighosan, senengane pengajian. Nak Jumat bagi-bagi ning yatim. Ora santrine wae. Mulane kan arah saleh biasa wae, mulane seneng sampe macak ini sedengan. Hem ketunan ngene, saleh yo pantes, rodok yo pantes. Rodok kabeh yo pantes. Pokoke iki bab rodok ngono apa? Rodok yo saleh yo macem, ora saleh yo macem, pokoke pas apa? Pas. Mun bener pokoke pakaiane sampean ngene iki bener. Darane alim yo pantes, nyatane wong alim ketunan ireng yo akeh. Darane ra alim yo pantes wong ora joban wae. Dadi wis biasa wae wis. Pas iki napa? Serasa dirubah. Gaya sampean ini serasa dirubah. Karena tadi kena wong fasik wis kok waco. Coba misalnya orang-orang itu enggak pakai modus kesalehan.
Coba sekarang orang nipu karena pembangunan realistik, uang ra ngandel. Misalnya gini, ayo uang 40 juta, kue takjak wisata ning Singapura, wong soleh ditawani ngono ngandel to? Gak ngandel. Tapi nak ditawani umroh ngandel. Ayo tak bantu nak kepen ziarah ning Baitullah, ziarah ning Rasulullah masyaallah ngandel. Bodoni ning bab soleh, mek ra soleh mandindi. Bab soleh. Mulane lha iku wis ngeri-ngeri. Jadi mau Rasulullah itu perso zaman akhir ulama di sini, kalau nggak ada sanad, saking mas saya sarang. Lek Luqman nggak ada semua santi sarang nggak ada sing pun tamat-tamat talia. Judulnya sanad pengen tok. Kaifalau adroga zaman. Maksudnya piye umpama Nabi menangi zaman kita, piye umpama guru-guru kita menangi zaman. Maksudnya mesti do kaget. Mergo apa ya? Ndak sesuai umume wong. Jadi zaman akhir kan soleh ya modus. Wes kok angel, mbok suudoni ku wong ora oleh suudon, mbok snudoni cek bodhone. Angel gak? Mulane ana pepatah ke falo adroga zaman. Maksudnya piye ya umpama guru-guruku metuki zaman sing ngene iki. Maksudnya reaksine piye ya? Maksudnya reaksine kaget apa piye? Mergo aneh apa? Yo aneh. Dhisik iku Imam Syafi'i nek ana wong ngaji bedhek niku dikek dhuwit. Sopan nang kanca ngaji. Saiki kadang ustate sing njaluk dhuwit. Ibnu Abbas nak mulang ngaji ku mek dhuwit. Ayo ngaji be aku 18 dina engko tak kei dhuwit. Lan kula nu sering ngekek dhuwit santri. Mergo aku masih ora sempurna niru-niru Ibnu Abbas. Ibnu Abbas anggere ngaji. Ayo Akim haguna isrina yauman. Aj'al laka sahman min mali ngaji be aku yo engko tak kei dhuwit. Terus weneng ngaji. Yo dikei ilmune yo dikei dhuwit. Mergo cara Ibnu Abbas wong gelem ngaji iki generasine pangeran sing nerusno agamane pangeran, mulane dikei dhuwit. Saiki wis kuwale wae. Mulane kula nganti saiki sering ngekek dhuwit san. Digo iling-ilingan niru-niru ulama dhisik. Saiki ora, malah narip. Tikete disebutno terus gowo penderek. Kalau ke Sumatera 2 orang ya saya agak biasa pergi sendiri, tiketnya. Terus kadang malah takut, jangan satu tempat juga lah, usahakan tempat yang lain. Piye kartu, mbok gedhingi ku zaman akhir, mbok dukung kelakuan kok ngono. Ya biasa wae. Kula ya ora tau ngritik, ya mau omong tok, ora ngritik kok mau omong tok. Tapi jelas ning Quran iku ana ayat ya qaumit tabiul mursalin, mursalin sapa ittabiu mal yasalukum ajr. Wong apik ku sapa ya wong sing ra njaluk opah wis gampang. Umpama kepeksa iya iku go kaapian. Umpama kepeksa. Jadi niki penting kula terangno niki zaman akhir, zaman ruwet. Mulane jare sing aran Sahih Muslim. Sahih Muslim kitab sahih sak donya sak usi Bukhari. Dadi as-sahihul kutub ba'da kitabillah iku as-sahihan ngene Bukhari napa? Muslim. Imam Muslim ne mukadimah cerita. Kowe nak rapati saleh aja geman ketok saleh nemen-nemen. Mari godhoni wong. Wis biasa wae di antara fatwane ngono. Mergo saiki aku tabar yo mah umpama Dimas Kanjeng enggak pakai gaya saleh. Umpama para travel itu sponsornya ke Singapura saya saiki. Saiki wis ora ngrasani wong sudah ketok wong akeh. Ada kan biro-biro sing bodoni itu iklannya ke Singapura. Bisa enggak dapat orang 40.000? Jawab. Enggak bisa. Sampai mendapat orang banyak karena temanya ibadah. Iklannya umat Islam harus kangen Rasulullah. Masa mbok imani tok ora tau mbok sohani. Salat ning Indonesia gajarane sithik nang Mekah 1000 sauni. Nek ning Singapura bingung nerangno. Piye jajal iklan Singapura? Paling untuk suga-suga Jakarta iku ora liwat travel sudah terbang dhewe. Pengalaman. Berapa kesalahan yang dijual di zaman akhir? Aku yakin Dimas Kanjeng umpama topinan karo antok ning perapatan. Ayo. Bayar 10 juta, mbok balik 1 juta. Ono wong ngandel ta ora? Dianggap stres ngono. Ayo. Tapi barokah cobaan, istighosahan, santunan yatim piatu, terus waris. Itu menjual apa? Kesalahan. Dan mulane akhir zaman akhir masyaallah. Tapi ora usah ngeluh. Pangeran ngersakno ngono wis bakana amru wa qadarom waktu. Nek wis ngersakno wis jalan. Cuma kalau cerita, makanya ora usah sok keminter. Nah, asal dia ulama, entah itu siapa saja asal dia ulama harus kita hormat. Gua hormat sekali sama Mbak Mun ya hormat, sama Mbak Habib Lutfi ya hormat, sama Pak Kuras ya hormat. Asal dia orang alim alama pasti bacanya banyak, pertimbangannya banyak. Kecuali dia alim itu aku gak percaya. Tapi beliau-beliau itu kan orang alim.
Terus kalau beliau berstatement hukum, itu apakah hukum fikih apa hukum tahapan, kita kan tidak tahu ndek wong alim. Kadang wong alim fatwa itu hukum tahapan, bukan hukum sebenarnya. Misalnya gini, orang Indonesia itu rata-rata cara berpakaian gitu. Terus diputuskan bilang nggak apa-apa. Ternyata bilang nggak apa-apa itu dalam proses tahapan, bukan ngukumi yang sebenar. Ya tak contohno paling gampang. Ben kowe roh ngaji, aja sithik-sithik nyalano wong. Rasulullah itu pernah ditanya orang, ya Rasulullah, saya ini mau masuk Islam. Tapi penyakit dasar kula niku bodoni. Napa boleh kula salat, zakat tapi tetap angsal bodoni? Jawab Nabi, gak apa-apa. Oke, sementing salat. Sausé wong iku mirip Abbas protes, ya Rasulullah, apakah engkau ngalalo bodoni? Gak bodoni ora halal. Tapi kok jenengan ngolehi ketika wong iku gawe kontrak tetap oleh bodoni, mergo iki mergane maklar rezekine kok bodoni. Jawab Nabi, engko angger sering salat, rak jijik-jijik dhewe mbek bodoni. Berarti ketika Nabi tidak mengharamkan bodoni itu bukan hukum sebenarnya, ini hukum tahapan. Apa hukum tahapan? Ini yang paling angel ning bab fiqhud dakwah, man disebut fiqhud dakwah. Ada hukum itu tidak sebenarnya, tapi itu tahapan. Misalnya aku ketemu cah Jakarta, mondok ning nggonku misalnya, cah itu biasanya katokan cekak. Tak kon jilbaban langsung kangelan. Kira-kira tak kon, ya celananan nduk, celananan. Mergo pikiranku lumayan ora katokan cekak. Terus ning atiku mesti jilbab menyusul kan ngono. Bukan darani celananan itu hukum sebenarnya, ini hukum tahapan. Saiki kowe nglatih cah cilik poso, langsung maghrib tak beduk. Beduk. Terus pun, wah ini ajaran sesat, poso setengah hari. Cek seneng drengki mbek wong. Iku jenenge hukum tahapan, tidak hukum sebenar. Mulane kula sing penting asal sing ngomong wong alim saleh. Tak baleni nek wong alim saleh. Saleh tok ora alim ora cukup, mergo ilmune ra akeh. Alim tok ora saleh ya fasik jenenge alim ora saleh ya kacau juga. Lah titenane piye yo? Lah ki alim tok ora. Nah, alim titan-titani dhewe biji-biji dhewe. Tapi Nabi itu figur yang luar biasa. Kadang-kadang Nabi itu ngendikan seperti itu. Ana wong memang ana wong salat tapi pamit ijek bodoh. Nek Nabi gak apa-apa sing penting salat. Setelah orang itu mirip sahabat protes. Berarti engkau membolehkan bodoh nih? Jawab Nabi, orang ngalalo bodoh nih. Sayan haru ma yaqulu aja apal hadise. Ma yaqulu fi sholati. Engkau anggere kulino salat isin dhewe mbek pangeran, engkau ora jijik-jijik dhewe mbek dosa-dosa sing dilakoni. Iku jenenge hukum tahapan. Napa hukum tahapan? Mane masyhur cerita teng Lirboyo. Ada seorang Gus nomo akal, senengane pacaran. Kiai ini kakuati mendingin. Ini kisah nyata. Wong iku ya keluargane sing nakal. Jong, kowe pacaran lah, anggere iso maca Sahih Muslim. Apa to? Piye iku? Iso maca hadis kok malah pacaran. Ya tenan. Berhubung itu senengi wae. Si cerita aku Guse. Tak rewangi sinau Gus nganti walim. Jebule barang wong alim Al-Qur'an iku haram ra sida. Lha iku hukum tahapan jenenge ora kok hukum sebenarnya. Paham ya? Bocah ngono kok ora ero, sangane geger sik. Mulane ngaji ben roh dununge hukum. Hukum fikih apa hukum tahapan? Nak hukum fikih ya permanen, nak hukum tahapan ini tadrij fi sunnah, tahapan mendidik sunnah. Tentu ada apa? Tahapannya. Tapi tahapan ini tidak menjadi hukum fikih, jenenge fiqhud dakwah. Bukan fiqhul ahkam tapi kok fiqhud dakwah. Ya tapi mau ngaji ini wis jarang. Wong wis sanane emosi gak gelem ngaji. Makanya saya tadi bilang, asal dia orang alim dan soleh. Makanya saya bisa menerima misalnya saya itu Hafid orang alim, kadang dakwah di Belanda, di mana ya ketemu orang macam-macam. Tapi beliau tidak selalu bilang mungkar. Karena itu tahapan, jadi beliau tidak perlu kesusu darani mungkar, ini tahap pembinaan. Dan bina wong Belanda cek katokan cekak kau sampura tong wedok-wedok terus kon Islam. Ayo jilbaban, ayo cadaran, yo melayu. Ya mesti ada urutannya, tauhid dulu, setelah tauhid ini, setelah nah itu menjadi fiqhud dakwah bukan menjadi fiqhul akal. Paham ya? Mulane ngaji ben roh duduk perkara. Lah Rasulullah itu sering melakukan itu. Paham ya? Jadi makanya kalau ada orang ngomong tentang perempuan itu boleh memperlihatkan sesuatu yang menjadi kesehariannya. Itu tentu tafsirnya itu macam-macam.
Orang boleh berekspresi macam-macam, tapi tentu kita cari yang selamat. Kayak adat-adat kita sudah selamat ya sudah lah, pokoknya jilbaban, sing ketok wajah tok ben bojone ra kliru. Ya sudah itu sudah lumayan. Tapi apakah cadaran boleh ya boleh. Tapi kendaraan wajib ya nanti dulu. Madzhab Abu Hanifah tidak mengatakan wajib. Abu Hanifah ya wong alim Allah. Ya biasa wae. Dan aku takoki, lha apa blodor iku oleh ya ora oleh. Tapi kowe iso ngatur wong sak Indonesia. Kowe muni haram terus sapa wong mendo kabeh. Wong ora melok nglakoni. Malane cara kula kita dilatih dengan fiqh dakwah. Sebaiknya sing lagi blodor diajarkan ke yang tidak blodor. Wis ngono tok. Isane opo? Wama apa dawe kanjeng dawe pangeran lasta alaihim bimusaitir. Nabi sendiri tidak bisa menguasai orang karena diusahakan sesuatu dilakukan dengan kesadaran. Mana ono ayat wala yudina zinatahunna illa ma dzahara minha. Itu koma dzahara wis pokoke cara kula sanut guru, anut wong alim-alim serasa. Cuma kalau ada fikih kontroversi itu sampean harus ikut saya. Apakah itu fiqhul ahkam? Apakah itu fiqhul dakwah? Kalau fiqhul ahkam ya final. Kalau fiqhul dakwah itu tahapan, apa? Tahapan. Ya mau misalnya kita ponakan ke Jakarta, Jakarta cekak rajin bapak. Mungkin tahapan kamu pertama kan yang mendesak koncelananan panjang. Kan enggak mungkin tahapan pertama langsung jilbaban. Tapi ketika kowe daran nduk sing penting celananan, itu bukan berarti celana itu sudah sempurna. Paham ya? Karena ini masih tahap. Paham ya? Lah ngono jenenge fiqhud dakwah. Jadi makanya masyhur itu kayak Nabi tadi. Ya Rasulullah saya mau Islam, saya mau sholat gini-gini. Tapi saya punya hak bodoni karena mergawe saya itu maklaran agak bodoni ra urip. Dari Nabi, ya Cung. Terus ketika orang itu mirip, Ibnu Abbas noal, masa ya Rasulullah engkau boleh nodikne bodoni. Aku ramune oleh. Lah kok jenengan mendel mawon. Sayanha huma yaqul. Engko nek wis sering salat, sering lafadzno kalimat thayyibah, engko risi dhewe akhire ora bodoni. Iki jenenge napa fiqhud dakwah.